Masak kerang ijo requestane mae. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Nah, kene nyong ge masak requestane mae dulur. Mae request jare kerang ijone kon bumboni sak senengane mae. Ning kene nyong nganggone bumbu bawang putih, jahe karo kunir. Diulek-ulek nganti lembut nganggo tenaga dalam, ditambahi karo lombok men ana pedes-pedese sithik. Dulur-dulur masak apa dina iki? Dadi ngapa tak jangan kayang kono tak bumboni kayang kono ya mergane kek mae ora seneng nek dijangan aneh-aneh. Jane ya nyong pengen eksperimen jangan aneh kaya ngana, tapi jare mae timbangane engko ndak ora ana sing seneng ya mending dijangan kaya biasane wae asline sih yo mae wae sing ora seneng. Wong batire ya seneng kabeh kan. Mae nek wis ora seneng kan wis ora pengen ngono ki. Dadi nyong kan sebagai anak yang baik hati dan berbakti pada orang tua ya etokane ya. Kowe ya manut ngono lah sendika dawuh karo ndarane ngono ki. Nah, ki andang-andang wis tak jugurake wae ki kerang ijone terus dicarupi banyu kaya ngono kuwe diudak-aduk bare ditutup men gelis mateng. Basa wis kuwi ditiliki wis mateng, wis enak jare ya. Wis nyong tak nyeluk namae tak karo sarapan, nyong karo mae tak sarapan karo menikmati pagi yang mendung ini ya wis ya nyong tak bareng.